Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barakaatuh wa ta'ala ila hadratil Sayyidi Abdullah Muhammad bin Sulaiman al-Jazuli wa ila alihi wa sahbihi wa ila hadratil ibni wa ibnikum wa dini ahli wa dini ahlikum syaulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tangan dan gigi orang syafaq. Terakhir nama Allahumma ahyina. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ahyina ala sunnati wa tawaffana ala millati. Iki sholawat tapi iki dadi donga yo apik. Mergo isine Allahumma ya Allah. Ahyi mugi nguripi Tuhan. Nah ing kita ala sunnatihi ing atase nglakoni sunahe Nabi. Urip kaya sami iki berdasarkan hukum, ora mleyot ngalor mleyot ngidul, ora uraan, ora sakarepe dhewe, ora los dol karo basamu. Montor los dol wae kecelakaan. Terus nembe mawon sing mek baca di apa itu segar bencah. Motor Scoopy, numpak wong wedok, rosdol, reme, belum. Akhirnya sejugur jurang mati. Urip nggih ngoten jenengan kok urip kok rosdol iki ora ono cekelane. Ya uripe ora mari. Yen boten kira-kira wis kabeh umpama gampangane kok pakanan kabeh wel-wel duel kabeh di untal. Kira-kira awake kuat napa boten? Kabeh saanane diuntal leboke mergo ora ngerti halal haram. Nah, pedoman sunnah iki ngerti halal haram, ngerti sunnah, ngerti wajib, ngerti napa mubah, iki hukum-hukum ngerti. Ojo ngerti kok cah santri kok pedomane malah niru sing ora santri. Mleyot, ya urip kok mleyot. Aja sing jejeg, aja mleyot jejeg tekelan sunahe Kanjeng Nabi. Allahumma ahyina ala sunnati wa tawaffana lan mateni Tuhan, muga mateni Tuhan, hidupkan dengan berpegang teguh pada sunnah dan matikanlah na ing kita ala millatihi ing atase netepi agamane Nabi. Ala millatihi ing atase netepi agamane Nabi. Mati ora mati kafir, ora mati sing ngediri, tapi matine netepi agama Islam. Sing disebut napa? Husnul khotimah. Mergo niki puncake keimanane kula panjenengan sami kene ku penentune di akhir hayat, ketika nyawa wis ning kerongkongan ngeten iki jenengan iso muni la ilaha illallah napa boten. Sing terakhir berucapke kalimahe Allah napa boten. Iki kudu percuma jenengan ibadah sepanjang hidup tapi tutupe mati malah ora netepi agamane Gusti Allah. Ya kabeh nek ujiane piye iki? Ujiane napa? Ujiane apa kae? Dulurmu sapa? Dulure wong Islam. Kitabmu apa? Kitabe Al-Qur'an. Sing ngoten kok ujiane napa kae? Nah niku netepi agamane Gusti Allah. Ora jenengan biasakan dengan hal-hal yang baik supaya ketika ajal mau menjemput kita juga dalam keadaan baik. Wong sesuai kulinane.
nak lambene kulino ngomong apik ngucap apik ya nyawa arep mentu ya sing jelele dituntun muni Allah nggih gampang. Tapi nak kulinone ngomong sing saru ya arep mati ya jelele sing diomongke apa perkara-perkara sing ora apik. Mari kita Allahumma ahyina ala sunnati wa tawaffana ala millati. Kita urip bahagia mati masuk surga. Lah niki dumune urip bahagia mati masuk surga. Idaman was'alan mungkin dadosake tuan. Was'alan mungkin dadosake tuan la ing kita min ahli syafaatihi. Saking ahli terima syafaate Nabi. Betul-betul penak. Uji betul. Min ahli syafaatihi saking ahli nerima syafaate Nabi. Kalau pawe Nabi itu rebutan, apa meneh kok sing jenenge syafaat. Muga kula nyelesake termasuk sing entuk syafaate Kanjeng Nabi. Wasyur lan mugi ngumpulake tuan na ing kita fi zumratihi kumpulkanlah kami fi zumratihi ing dalem golongane Nabi. Esok wayane padang mahsyar kula nyasami dikumpulke bareng karo Kanjeng Nabi. Sosok menungso itu sesuai dengan golongane. Wong apik ya ngumpul golongane wong apik. Ahli ngaji nggih ngumpul karo wong ahli ngaji. Santri ya kumpul santri. Sosok abri ya sambangane kumpul karo abri. Polisi ya kumpul karo polisi. Zumrat itu golongan. Makanya dalam abri mawon itu ya ana napa ana time dhewe-dhewe. Polisi, pada polisi, ono bagian dhewe, ono reskrim, ono dinas lalu lintas jalan raya, ono meneh sebagian sabara, ono meneh sebagian intel. Nah, ya pokoknya nak polisi yo intel koncone intel, reskrim koncone reskrim, gitu. Nanti santri ki ngoten dikumpul ke sesuk sesuai golongan. Nah, ini apa ngantos kula sampai kok sesuk ning akhirat wis ning dunia telongso ora duwe kanca, ning akhirat merana. Jangan sampai telongso dan merana. Dikumpulke bareng karo Kanjeng Nabi. Wa aurik lan muga nekaake tuan. Wa aurik lan muga nekaake tuan na ing kita haudhu ing telagane Nabi. Nekake ning telagane Nabi sampai ke telagane Nabi. Ora liya telagane Nabi panggonane ning ndi suwarga. Sing telagane jare werna pira? Werna papat. Nah, ana napa? Telaga susu, telaga madu, telaga air, telaga arak atau minuman keras. Wong sing telaga isine banyu biasa wae seger. Nyenengke hawane semripit enak gitu nek telaga apa meneh kok sing maune haram sesuk ning swarga dadi halal. Napa niku minuman keras telagane sesuk urune papat. Pecah kok ning gone susu iki lah masyaallah ning donya we mandi susu larang regane kok ning ana sesuk ana telaga susu telaga madu, telaga arak karo telaga air. Tapi panggonane ning ndi? Swarga. Waski lan mugi ngombeni tuan, memberi minum. Nah ing kita min kaksihi saking gelase Nabi. Nah ini secara zahir itu muga-muga kula nyasami iso ngombe saka gelase Kanjeng Nabi.
Yang ora napa? Bekas minumé gelase Nabi digawe rebutan. Sami bekas turahan unjukane Mbah Yai biasane napa? Ya digawe rebutan. Lan niki secara zahir do pengen nyucuk entuk barokah waskina min kasihi. Mulane niki sing berita rame kemarin kita banyak memuja kiai ya mergo biasane ora tahu mondok. Orang yang tidak pernah mondok, tidak pernah kenal dengan dunia pesantren pasti akan selalu mencibir atau berkomentar negatif tentang pesantren. Di sisi pesantren ada yang namanya wong trimo banyu turahane Mbah Yai ini wae gawe rebutan. Sandale Mbah Yai ditake. Ini yang ngerti ngeten iki mung santri, nek tidak pernah nyantri, tidak pernah kenal dengan dunia pondok, ya mesti komentare negatif. Gitu sing kalau rame gitu, bahkan ada untuk memboikot. Nah, itu rame kan apa? Ya karena yang berkomentar orang-orang yang tidak pernah nyantri sehingga menganggapnya dianggap feodal, dianggap penjajahan. Santri tradisi santri yang ditantake sandale diwaleke orang namung sandale kiai, bahkan sandale tamune kiai ini. Wong sandale tamune ditatake apa meneh sandale kiai ini. Kula ingat banget sing diterangane Abah. Napa sandale Mbah Yai terutama niku kok do ditatake? Mergo sandal kuwi panggonane sikil menjadi penentu kekuatan. Ya toh ada toh? Ya toh? Penentu kekuatanmu ada di mana? Di kaki. Mulakno wong kuwi sehat apa ora, penyakitan apa ora, penyakit itu munculnya pertama kali dari kaki. Nah kakimu sehat, iso menopang, insya Allah sak pendhuwur sehat. Mulane loro ku biasanya saka ngisor, saka sikil. Kita wong kolesterol sing loro yo sikil, asam urat sing loro yo sikil, diabetes sing loro yo sikil. Loro diabetes kajare napa sikile kebas kaya cokoti semut. Nah, loro asam urat yo sikil sing prentul gawe nambah loro. Kolesterol trigliserid yo kelapaan rasane kaya dicocoki napa dicocoki do. Kabeh niku saka sikil. Lah padahal panggonane sikil, pakaiane sikil kuwi sandal. Karena sandal yang menopang tubuh Mbah Yai, menopang tubuhnya itu kenapa santri ngalap barokah iki sandale Mbah Yai. Sandal ini tempat sukune sikile Mbah Yai yang menopang seluruh anggota tubuh. Niku alasane dulu masih ingat banget. Nah ini nak orang nyantri orang kenal ono sandal kok ditoto diadepke ke Mbah Yai rasah kanelan. Gitu ono alasane. Lah bahkan unjukan mawon turahane ya apik umi biyen ngoten niku. Nak piket teng dalem rebutan napa sing pertama goleki unjukan. Nah yen ku Mbah Mansur ku senengane niku teh kenceng diparengke ten napa kaleng ya istilah tak biyen nggih. Asal iki napa nak arani? Nak biyen kan kaleng sing ana kaya sing teng dalem warnane ijo. Kaleng apa jenenge? Kaleng jadul ngoten niku to. Nah, riyen kan ngoten niku cangkir nggih istilah sakniki napa? Cangkir. Kae dicem-cem ngoten niku. Niku biasane nak piket sudu disi-disian pengen apa mundhut turahane unjukane napa Mbah Yai. Ternyata secara zahir niki wonten waskina min kasihi. Mugi-mugi kula panjenengan sami iso ngombe saka gelase Kanjeng Nabi. Gitu? Lah nek saiki kula rak menangi, kula jenengan sami rak menangi Kanjeng Nabi kok saged ngombe saka gelase Nabi. Maksudnya saka gelase ya iso ngombe saka napa ilmu tinggalane Kanjeng Nabi. Ibarat gelas kuwi wadah, banyune kuwi ilmu, banyune kuwi syariat. Termasuk santri niku wong sing termasuk sing ngombe gelase saka gelase Kanjeng Nabi. Niku alasane. Dadi bukan
sing ora ngerti. Makanya sekarang banyak pesantren-santri itu nopo diserang secara doktrin kepesantrenan diusuli, dianggap feodal. Padahal nanti dipikir orang-orang yang seperti itu juga bermentalnya mental feodal, nging ora koyok apa yang dilakukan santri. Lah saiki misalkan pejabat mau turun ke bawah, biasanya sing ngisor munduk-munduk napa mboten? Umi contohnya orang sa presiden, wali kota ngedone kelurahan itu bingung napa mboten biasanya. Dalan sing mau elek didandani. Kuwi bagian saka munduk-munduk napa mboten? Nggih barang-barang sing kotor diresiki. Nganti wong-wong dodol pinggir dalan niku mawon napa dioyaki. Nah itu sama feodal, cuma bentuknya yang berbeda. Nak sing dianggap ana pejabat arep teko dalan didandani, dalan diresiki, gaweke acara sing megah, sangone sing akeh. Bahkan kadang sangone mawon ana angkane, waduh sangone sakmene. Nah ora sakmene tak pindah tugas padha kuwi. Ya toh? Tapi kalau santri ngoten niku kan berdasarkan ketakliman, pengen nyucuk barokah. Lah tapi nek sing wong-wong ngoten niku demi apa? Demi uang. Ya, jangan nalekke sandale bayai, notoke sandale bayai, ndak berharap bayaran, mboten. Wah, sandale Pak Yai tak nih, gua aku ganti pai. Ndak duwe pikiran kayak ngoten, mboten. Jadi ada yang berpikir ngoten. Kalau jenengan juga berpikir wong jenenge mulang ngeten iki nek sing mulang bayai bunyai ngeten mulang ora mikir bayaran. Bukan mikir bayaran. Jadinya di otaknya santri itu kalau kiai dengan kiainya orang mikir walah Pak Yai kae berarti piro bayarane piro. Beda. Panjenengan padha-padha mulang sekolah sak jam piro. Gitu? Ya kadang mulang males bayarannya sithik. Pak Yai iki mulang ora tau mikir bayaran go dibayar kok ora. Sapa sing arep mulang wong mulangan ngaji. Makanya niku khidmah wong kiai niku wis menyutokan langsung ikhlas sabar. Mulang ora dibayar ya tetep mulang. Mulang no khidmah mergo praktek ikhlas Pak Yai langsung wis babagan mulang itu sudah praktek ikhlas secara langsung. Umpama mikir bayaran bala mulang ora ono bayaran. Direwangi kadang lunga ning digadian nek muling mergo nang kilingan engko mulang. Lah niku kan contoh praktek secara langsung. Dadine kula suwun jenengan sami niki santri pondok pesantren apa boleh nembe ada kejadian musibah di pondok pesantren tertentu niku diponceni karo wong-wong sing ora seneng karo pondok pesantren. Karena bagaimanapun awal mula pendidikan itu nggih saka pondok pesantren. Sebelum ada sekolah-sekolah klasikal, kuwi wong-wong biyen kuwi ya sekolahe ngajine pintere saka kiai. Klasikal itu baru zaman penjajahan. Itu zaman-zaman akhir niki nembe ana di sekolah di kelas-kelas ana SD, SMP, SMA. Riyen iku mboten wong pengen pinter ya kudu napa nyedak karo mbah yai. Jauh sebelum ada sekolah modern wong iki wis ngaji nyedak ning gone kiai. Jadinya pondok pesantren napa model pendidikan yang pertama dan guru yang pertama itu adalah napa mbah yai. Sebelum muncul adanya profesor, doktor, sarjana, mbah yai luwih profesor. Gitu mboten nanti itu profesor saiki mbah yai luwih saka profesor. Nah niki Ghairu Ghazaya. Nah niki jenengan wis ngerti alasane min ka waskina min ka si Ghairu Ghazaya tanpa kehinaan, hale tanpa ino. Ghairu Ghazaya hale tanpa ino.
wala nadimi nalan ora kang getun. Wis pokoke iso nyucuk bareng Kanjeng Nabi tanpa ada embel-embel apa-apa. Ya wis pokoke cara bahasane wong Jawa napa kae madhep mantep, madhep mantep, sami wa atokna wala syakina lan ora pira-pira wong kang mamang. Ora mamang, madhep mantep. Nek cara wong mamang kan dibabraske madhep mantep, mangan melu mara tuwa mati melu maris. Enak to ngoten niku. Nek ana golek mara tuwa sing sugih. Iku guyonane wong-wong kan ngomong madhep mantep melu mara tuwa. Masalahnya yo isih aja ngono. Ya, sing tenanan lek nek kerja kan lek yen ora duwe prinsip, aja nganti duwe prinsip apa mau mantep madhep melu mara tuwa. Ya, mara tuwa mati melu maris. Aja ngono, santri iki aja ngono. Ya duwe bondo apik napa kayane dhewe hasile dhewe wala mubadilina lan ora kang ngganti utawa menukar agama. Wala mubadilina ora kang ganti agama. Kalau sampai ganti agama, istilahnya apa kae? Tidak agama ini apa? Hah? Iya, pokoknya madhep mantep melu Islam, madhep mantep gandulan sarunge Pak Yai. Jadi sebulane wong NU, wis pokoke apa wis kok ngetut Pak Yai ngalor melu ngalor, Pak Yai mujadah melu mujadah. Wala mughayyirina lan ora pira-pira wong kang ngowahi ajarane Nabi. Wala mughayyirina lan ora wong kang ngowahi ajarane Nabi. Aja ngentik ngrubah ajarane Nabi. Wala fatinina lan ora pira-pira wong kang fitnah. Aja dadi tukang fitnah, adu domba provokator. Nah, bahasane saiki provokator. Wala maftunina lan ora pira wong kang den fitnah. Ya aja nganti dadi wong sing fitnah utawa wong sing fitnah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Ai istajib mugi nyembadani Tuhan. Ya rabbal alamin, he pangerane wong sak alam kabeh. Allahumma ya Allah, sholli mugi paring Tuhan ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad wa ala ali Muhammadin lan ing atase keluargane Muhammad wa ati lan mugi paring Tuhan ing Nabi al-wasilata ing derajat luhur wal fadilata lan keutamaan wa darajata lan derajat ar-rafi atakang luhur wa aslan mugi paring Tuhan wa aslan mugi paring Tuhan hu ing Nabi al-maqama ing panggonan al-mahmuda kang den puji alladzi wa'ata kang janji Tuhan hu ing Nabi. Nggih, muga nak yang sami ndongake Nabi untuk panggonan sing apik. Mesti untuk apik wong mesti Nabi jaminane swarga. Muga-muga keluberan kula yang sami keluberan ing derajate Kanjeng Nabi. Muga santri ikhlas. Nanti wong sing kepenak kabeh jodohnya tujuh akhirat lewat ngamalke dalailul khairat. Sampeyan iki jenengan pengen bojo donya bojo akhirat amalno dalailul khairat. Insyaallah uripmu ora bakal kurangan duit. Kok menawa saiki duwe sholawat sugih ya. Duwe sholawat sugih. Ya sholawat sugih kok pegah ngamalke. Pujian aja sing nyekel miktok sing muni. Sholawat sugih iki lho dihafalke. Mulak rezekimu napa? Narik magnet. Ya saiki magnet sugihmu kuwi bawa sugihmu wis nempel ning awakmu. Utuke panjenengan metu saka pondok nyambut gawe
bedel. Aja terus meneng to ngantuk ning pojokan. Melu muni ya. Sampai dimik dicak apa di rumah sana ini orang ngontrol. Mermik dipegang wong liya ganti wong lara ganti lagu ya keliru. Wis kok lagune malah ganti lafale melu keliru. Nek ora maca aja terus ngantuk ning pojokan. Ditungake dadi wong sugih duit akeh beras akeh kok meneng wae. Ma'a ikhwanihi sertane pira-pira kancane nabi. An-nabiyina kang dadi nabi. Salam mugi paring tambah rahmat takdim sapa Allah Gusti Allah ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad. Nabi rahmati kang dadi nabi kang gawa rahmat. Nabi gawa rahmat. Wa sayyidil ummati lan gustine utawa bendarane umat. Bendara yo pemimpin panglima. Wa ala abina Adam lan ing atase bapak kita Adam yo Adam. Nabi Adam mugi keluberen barokahe Kanjeng Nabi wa ummina lan ibu kita Hawa ahyo Hawa. Hak pakene ora Hawa santri napa tulisane ya ibu Hawa. Duha Hawa. Ya tulisane pakai ha to. Ya ngatene ibu Hawa nafsu. Wa man lan wong walada kang lahirake sapa Adam wa ummina Hawa minan nabiyina saking para nabi. Kabeh wong yo memang sumbere saka Adam lan Hawa. Wasiddiqina lan pira-pira wong kang temen. Wasyuhada'i lan pira-pira wong kang mati syahid. Wassolihin ala pira-pira wong kang soleh. Jangan kudu iso di antara empat nabi, wong jujur, wong mati syahid utawa wong soleh. Nah nabi ora mungkin minimal kalau panjang sami jadi wong siddiqin, wasyuhada, wassolihin. Minimal jadi wong sing apik. Makanya namanya wassolihin. Lama prinsip Abah itu mengutamakan dari wong apik, ora dadi wong pinter. Ewatine apik karo pinter itu baru luar biasa. Makanya kalimatnya wasolihin, ora wal mahirin, ora sing mahir, ora sing pinter, tapi sing apa sing saleh. Muga-muga manfaat dan Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.